Ojo lali like, komen, subscribe karo pencet lonceng video ora mutu blas sing penting guyu tapi ora lucu. Monggo ditonton. Kali ki posisi poso ya, Dut. Ini poso. Sopo mbok iki? Hah? Sopo? Sopo? Jago ya. Ki ngene, Dut. Tak kandhani, mosok uripe kene iki susah, Dut. Bendina kok tangi turu kerja. Ya ora? Turu tangi to, Pak? Tangi turu kerja. Balik kerja turu. Turu ngimpi kerja. Salah wae, Mas. Kerja, balik kerja turu meneh. Turu kerja, wis uripe iki ngono tok. Bar kuwi dina Kemis, wayahe pengen nangis, kancane do pacaran, kowe nyekeli wajan. Sik goreng, spesial bahasa goreng ini. Bar kuwi dina Jumat, tekane kowe sambat, tambah ile semangat walau pikirin cepat. Bar kuwi dina Setu, wayahe kowe ngelu, liyane do gandengan, kowe mung iso halu. Bar kuwi dina Minggu, wayahe Dut, aku ora pacarmu, Dut. Mosok. Nek nang perapatan metu pas tuku gorengan. Wong bolan mbok lanang kok. Iki tuh Ning kae lho dalan anyar. mau mbak apa? Mbak Supra. Wong iki lanange iki to sikile busi. Kadasen. Garuk-garuk. Mbuh ora jelas kok lanange ono. Salahe padhe ora jelas. Montore. Menurut Supra. Katokan apa? Tekan kolor. Tau sih? Pas biru. Lah piye aku? Tenan. Kampung Pelangi. Halo Mbak Anis. Mbak, apa ya? Napa to wong wedok kok seneng nyekeli pipi? Nah, kalau omonganmu ra cetha, Mas. Wah, rekoso, Dik. Duwe gendaan di bojoe rekoso. Arep ketemu angel. Pas aku kerja dekne libur. Pas aku libur dekne kerja. Nah, pas podo-podo libur bojone melu libur.